Di zaman Umar bin Khattab ada seorang ayah nganti ngelarak nyeret anaknya lanang dibawa tenggene hadapan Khalifah Umar bin Khattab. Bapaknya ngomong, "Ya Khalifah, tek seret ya anak lanang tekan kene. Soalnya ki bocah wis tek rumati, tek gedekna, barang wis tek gedekna ki bocah ora manut karo bapaknya, seneng bantah karo omongane nyong. Maka ki tek gawa ring ngarsane panjenengan, ngono diadili seadil-adile." Nyong wis pasrah. Bareng ngaten niku bocahe malah nunduk. Bareng nunduk dheweke ngacung tangane. "Ya Khalifah, kalau seorang anak, nopo kula diizini untuk berbicara?" "Ya, kowe hak ngomong, silahkan ngomong." "Kula badhe tanglet ya Khalifah, nek kula diarani bocah durhaka. Nek pancen anak-anak durhaka, apa anak wong tua sing durhaka?" Khalifah pangsuli, "Anak diarani wong tua durhaka karo anak sepisan, seorang bapak yang tidak memberikan rezeki cukup kepada istri dan anaknya. Yang kedua, seorang ayah yang tidak memberikan nama baik kepada anak-anaknya. Dan yang ketiga, orang tua yang tidak memberikan pendidikan agama karo putra-putrinya. Kuwe diarani wong tua durhaka." Ya Khalifah, hilang kepercayaan anak kepada bapaknya sendiri. Ari wong liya lopai luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid asatidah yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Ramo Kiai Ahmad Sholihin ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Rahmat Asy'ari selaku Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Citembong ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz ingkang boten wagit kula sebat asma karimipun. Boten ngirangi rasa ta'zim kawula ingkang kawula pundi-pundi ingkang kawula taati nulinjih ingkang dahat kinurmatan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para penggawa-penggawa ing praja, aparatur pemerintah desa Citembong, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Mujianto selaku Kepala Desa Citembong saha satunggawanipun Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMW, Bapak Ketua BPD, Bapak Kawur, Bapak Kawung, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Citembong ingkang tansah hormati nulinjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suheri selaku anggota DPRD Kabupaten Cilacap ingkang tansah hormati nulinjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat, panjenenganipun Bapak Yuswanto saha Ibu Ritem sakeluargi ingkang tansah hormati nulinjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos kepada pinanganten sak ringgit mempelai berdua, panjenenganipun Den Ayu Enji kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Rianto, mugi-mugi dados keluarga ingkang ahlul ibadah, dados keluarga ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma amin. Wabil akhos kepada pangombyong pengantin kakung saking Indramayu, pangombyong pengantin putri saking Citembong ingkang tansah dihormati. Boten sepeh dumateng sedaya para glidik, para rewang, tukang rajang-rajang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sepedek bangeng keteng pedangan ingkang kawula banggaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur. Matur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala, ketika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang umur, sehingga kita bisa bertemu, berkumpul, bermuajahah bilwujuh dalam rangka walimatul arus atas panjenenganipun Den Ayu Enji kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Rianto SH ingkang sampun melaksanakan akad nikah ijab kabul wonten ing dinten wau. Alhamdulillah ijabipun berlangsung kanthi lancar lir ing kalih saking sambikala menapa. Mugi-mugi pinanganten sariwit menika saged mbangun keluargi ingkang mawaddah warahmah wasakinah, kabar dzurriyah ingkang sholih lan sholihah, sedaya hajat tansah dipun ijabah. Amin Allahumma amin. Salawat beserta salamnya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, nuwun sewu saderengipun dalem matur ingkang makathah-kathah niki judule Tawon Kemit Silite Kuning, mien wis pamit seniki balik maning. Pertama kula ngaji teng Citembong tenggene daleme Pak Darso. Yang kedua wonten manjat gunung kula ngojek nanggone Pak Sutir. Ketiga kalinya tenggene daleme Buritem, dan keempat kali teng hajatane Buritem ugi. Masya Allah, pertanda masyarakat Citembong orang-orangnya sregep ngaji, disiplin ibadah. Tepuk tangan dulu dong buat warga Citembong. Sing keprok utange lunas kabeh. Ngarang. Ora keprok-keprok lunas utang. Saderenge ngaji bab nikah, jujur wae nek diundang bab nikah niku kula mandang gemeter, deg-degan, les-lesan, pating kerangas, pating krembut. Saderenge jelasaken bab nikah, sepindah kula raos bingah sanget. Amargi kula mawon sumerep Mbak Enji niki seorang wanita yang kuat, wanita yang disiplin, punya dedikasi, punya inovasi. Yang kedua, beliau tidak melupakan desa Citembong. Wau ngendika langsung kali kula, mumpuni aku nang Jakarta alhamdulillah golek rezeki kepenak banget. Pancen gone golek rezeki kepenak, tapi aku ora kelalen. Nyong hajatan nanggone biyunge nyong ki bukan dalam rangka agi ngarah sumbang bathi kowe ora. Tapi estu nyong men memperkenalkan karo masyarakat bahwa aku ki wong wadon ya sing ngerti agama, nyong wong wadon sing bener-bener urip nganggo agama, dan estu tidak mendatangkan fitnah. Mulane nyong anak nang pengajian tetep nang gubuku kene, nang desaku kene, walaupun memang jalan dan desanya sangat terkenang. Kula seneng Citembong dalane wis alus, tepuk tangan diri sendiri. Kula ngupas ngene dalane si bosok kabeh. Alhamdulillah sakniki dalane alus, mung nyong mandan kuatir niko nang kuburan Cidondong kan dalane ya si bosok. Lah mien ke supir nyong pernah diweruhi nang kono. Diweruhi anak ijing. Kaya mulane ya kowe Pak, arep mlayu mandan banter wong dalane bosok malah wetenge enek. Arep mlayu kepriwe dalane bosok kabeh. Tapi alhamdulillah Mbak Enji niki maringi semangat kali wargane. Beliau memperkenalkan kali pengantin kakung kali keluargi, walaupun dalane kaya ngapa eleke umpamane. Bahkan niki teng Dusun pereng gunung perbatasan Cilacap karo Banyumas tetep sak keluarga dipun rawuhaken wonten mriki bahwa kilah keluargane nyong, kilah apa anane keluargane nyong, monggo ditampa kanthi ikhlasin ati. Alhamdulillah. Saderenge ngaji bab nikah, nun sewu, kula tanglet rumiyin, Bapak Ibu rawuh wonten mriki desek-desekan, ngumpel-umpelan, munyel-munyelan, mau malake Mbak Kayu Sartina apa pangkon-pangkonan apa. Lah, jenengan rawuh teng mriki percaya wonten corona napa mboten? Oh, ana sing percaya, ana sing ora. Sing ora percaya niku napa? Ora wong ditakoni bingung. Sing ora percaya corona sombong. Napa, Bu? Sombong. Kenapa kula nyebut wong sing ora percaya karo virus corona wong sombong? Nabi ngendikaken, nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas, as-sihhatu wal farahu. Ada dua nikmat yang sering melalaikan manusia, yaitu nikmat sehat kali nikmat sempat. Gue ngomong ora percaya corona kan rikala lawake waras. Meriang teng zaman seniki, Pak, ya Allah, angel nggone mari. Modern memang modern, tapi makmur. Zaman makmure Mbah Kiai Ahmad Solihin, walaupun zamannya si cilik, zaman paceklik, hiburane mujangkrik karo kicik. Tapi wong biyen uripe asik. Kenapa uripe asik? Gone dahar makanannya nggak kecampuran macam-macam zat kimia. Mangane urap luban, godokan bunting, godokan ganyong. Leres, Mbah. Memang langka vitamine, tapi marakna awake sehat. Mulane wong biyen umure dawa-dawa, mriksanipun ora mawi nganggo kaca mripat, boten ngangge kaca sambung. Beda karo zaman seniki. Wong wadon ora bisa masak gampang lah gari tuku, ora bisa masak gampang lah ngindong ngindong ngindong, wareg si wareg. Tapi kan awake dadi ringki kaya mlehor. Mulane zaman seniki virus macem-macem, penyakit warna-warna. Maaf maaf niki, kula hampir mboten percaya kali corona ketularan karo Citembo. Kula sempat mikir bahwa corona niku politik. Saya sempat mikir corona niku wong dodolan vaksin. Saya mikir corona niku mungkin ana sing dodolan obat. Tapi ternyata wong sombong mesti arep dicoba nang Gusti Allah. Kula dicoba. PPKM tanggal 3 sampai tanggal 20 Juli sama sekali kula mboten nerima jadwal pengajian. Bu maksa kaya ngapa ketolak. Kula manut kali pemerintah. Pokoknya nyong ora metu ngomah, ora ring warung, sholat jamaah nang omah, jan angrem nanti mendung-mendung gak. Artinya nganti ngendok, akhirnya hasilnya kan saged sholat jamaah teng griya, maca Quran teng griya, ngaji teng griya. Ning bareng kula 2 minggu derek PPKM, malah bar PPKM niku kula mriyang. Aneh niku, padahal ora metu omah. Jan mboten metu omah babar blas, kula mriyang hampir 2 minggu, 14 dina. Nggone mriyang niku badane panas, awak nggigil, minum paracetamol ora mudhun-mudhun panase. Bengi gelibagan ora bisa turu, awak pada lara balung sakit, sirah mumet kunang-kunang, persis kayak ciri-cirine ora ndek duit. Lah, kula mriyang niku dinten Ahad persis. Dinten Ahad niku ngantos dugi Senin pagi kula awake tesih panas. Kula kuwatir mbok sampai corona temenanan, akhirnya enjing-enjing kula nyicipi masakane mamake kula. Bar cicipi niku masakan ora asin, ora legi, anu pedes mung pating sresek nang ilang. Lho, tambah penasaran kula. Akhirnya mundur kula ngombe, pas ngombe kecicipi ora ana rasane, jebule banyu bening. Tambah penasaran kula mundur fresh care. Ibu tahu fresh care, Ibu? Itu minyak sing ana role yang mambune tajem banget niku. Barang kula lambung, ya Allah, niki irung mboten saged ngambung. Nembe kepikiran, oh ya jomblo ora bisa ngambung. Arep ngambung satu, ngomong nggih bocah burung. Dalem-dalem nggih kula dereng bojo, nyong kepengin tiru Mbak Enji, Pak. Dadi wong wadon sing mantep disit nembe bisa bojo lan terang nah aja buku cerita bojo disit. Jadi kepingin soalnya. Barang ngaten niku kula kuwatir, kula langsung ke rumah sakit tes swab kula. Bareng tes swab ya Allah kula mundhut sing PCR nang Siaga Medika 1.250.000. Irunge ditunup, telake ditunup kok bayar. Wis diokrok-okrok dari pun bayar 1.200.000 ya Allah. Lah bareng ngaten niku hasilnya keluar setelah 2 hari alhamdulillah kula negatif corona. Ternyata mung gejala tipes ngendikane Pak Dokter. Bareng ngaten niku awal Agustus kula suntik vaksin alhamdulillah. Mriki warga Citenggong pun sami vaksin sedanten apa dereng? Enten sing pun enten sing dereng. Nah, sing dereng niku karena belum dapat undangan apa karena wedi? Wedi? Pada krono. Krungu-krungu bar divaksin ana sing meriang nemen, ana sing terus mati. Lah kan kepikiran. Tapi karena kalau sudah diundang karena kalau niki termasuk wong mandan penting jerene. Jerene contoh kaum muda, akhirnya kalau mangkat pak teng puskesmas. Kalau tanglet niki merek dosis napa niki? Oh niki sing Astra Honda apa Astra apa? Astra Honda kuatir kok sing disuntikaken niku oli. Ternyata AstraZeneca jenenge. Ternyata memang akibatnya niku mandan nemen menerian, tapi alhamdulillah pas badhe disuntik dikeluarkan suntikan kok tanggal Pak Dokter niki suntikannya suntikan yang kecil apa yang besar? Tak deleng awakmu cilik ya suntikan sing cilik ora apa-apa. Oh niki suntikannya sing bisa ilang napa mboten? Lah pan suntikan sing bisa ilang ana suntikan dana bansos. Oh iya iya. Tapi teng mriko sanes teng mriki kula mireng mangke niki wargane sing nampi BLT nampak, PKH nampak, saben rebo sembako nampak, sing nampak. Sing nampak puasa. Sing ikhlas kudu saling sadar diri sing pada nampak PKH BLT bantuan saking dampak corona muga-muga sing manfaat sing barokah. Aja golejean. Napa BLT nggo tuku gelang. Oh. Gelem nampa duit teh omahe ora gelem ditulis orang tidak mampu. Napa PKH malah nggo tuku HP anyar. Golejean. Kudu wong kene kono. Iso langit kedok. Wis bantuane ora tepat sasaran, malah bansose dikorupsi. Lah sing dadi lurah, sing lajeng ibadah, sing dadi Pak Lurah apa nang mboten? Sapa iki Pak Lurah? Oh nang mburi kana. Pancen ya musim corona PPKM niku kan Pak Kades niku rawuh tapi nang mburi sore kuwatir jabatan dadi taruhan, Pak. Melas lurahe kene urung balik modal. Muga-muga nggone dados kepala desa sing adil sing amanah Allahumma. Dadi lurah rajin ibadah, sing dadi RT sampeyan karo salate dadi RW aja sekarepe dhewe sing dadi DPR. DPR aku. Sing Pak DPR. Asli mriki alhamdulillah pantes nanggalane gampang halus. Pak Suheri nggih. Rawuh tapi nggih teng nggih. Wow, sambutan. Oh, sambutan, tapi pun kondur. Seratan. Oh, dereng. Mboten napa-napa midhanget suarane kula. Sing dadi DPR muga-muga dados DPR sing adil, dijauhkan dari sifat zalim. Karena setiap pemimpin yo dino-dino digoda setan. Moga-moga pemimpin-pemimpin teng Cilacap saged makmuraken Cilacap dunya akhirat Allahumma. Lan niki sederenge ngaji monggo direwangi tambah sholawat ben corona ndang ninggal Allahumma. Amin Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina sahbihi wa sallim. Sareng-sareng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawahiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa iyaiha wa ala alihi wa sahbihi sallu ala Nabi Muhammad. Sepindah malih, pemerintah tidak melarang hajatan, tidak melarang pengajian, tidak melarang sholat berjamaah. Yang dilarang adalah berkerumun. Oh, kita pengajian hari ini kan mematuhi protokoler kesehatan. Yang pertama, boleh Mbak pengantin mengadakan pengajian di hajatannya, asalkan semua yang hadir tanpa terkecuali pakai masker. Yang kedua, rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer. Yang ketiga, bapak dengan diko jaga jarak semeter. Oh, tenang saja, nggak usah khawatir. Kita hari ini tidak berkerumun, cuma kita berjejer-jejer. Bukan? Ini toh? Terus kan? Oh, taktik ini. Kula niku PPKM, kula singkat pokoke pengajian karo mumpuni. Itu timbang PPKM plonga-plongo kurang mangan. Akhirnya tak gantilah melu Mbak pengantin Mbak Enji PPKM wis pokoke pengajian karo mumpuni. Mugi-mugi sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal menapa dadosaken wasilah turune rahmat turunnya barokah. Allahumma. Mbak Enji. Halo Mbak Enji. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha garwanipun Kanjeng Nabi niku nyuwun sewu janda dua kali. Terus ngapain ki lagi arep tak critaken. Kita niki memberantas fitnah-fitnah, maaf, omongan miring kepada janda-janda kempling. Begitu maksud saya. Orang usah melu ikut campur. Melu bayar ora. Tapi melu kondangan ya Pak. Ya berarti melu urunan. Berarti kan sebenarnya kayak urunan. Kalau temen. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha saderenge dipun hibah kalian Kanjeng Nabi, nun sewu maaf, janda dua kali. Walaupun beliau janda dua kali tapi sangat menjaga kehormatannya walaupun seorang janda. Walaupun maaf, kata-kata janda niku miring, mesti negatif ke masyarakat, tapi beliau ternyata seorang janda yang begitu salihah, bahkan saudagar kaya raya. Setelah dipun nikah kalian Kanjeng Nabi, diberikanlah semua hartanya untuk sang suami, kangge dipun dakwahaken, kangge dipun siaraken, monggo kangge perjuangan bela agama Islam. Maka ternyata tenggene Islam pun ana peraturan. Tungkihul mar'atul arba'in, tiyang estri dipun nikahi niku sebab wonten sekawan perkawis. Yang pertama, lima liha, seorang wanita dinikahi niku karena sugih harta bendanya. Wong lanang matre milih wong wadon sing merga sugih. Oh, jangan salah. Maka harus kita ulas teng mriki. Dipun pados wong wadon niku merga sugih. Sugih yang dimaksud wonten mriki pertama memang sugih banda dunyane sebab kaya harta bendanya. Tapi nun sewu, pancen wong lanang angger ulih wong wadon luwih sugih, wong wadon pinter golek duit, ada sisi positif dan negatifnya. Positifnya seneng wong lanang ora usah kawin dadak modal akeh. Tapi nek wong lanang kok ulih wong wadon sugih, maka harus punya effort, bahasa Korea. What is the effort? Effort niku usaha. Wong lanang harus inovatif, wong lanang harus kreatif, ngimbangi karo sing wadon. Aja mung dompleng. Kenapa begitu, Pak? Nun sewu, Pak. Fakta negatifnya, nek wong lanang nguli wong wadon sugih kok sing lanang ora inovatif, ketika berumah tangga terbentur suatu masalah, pasti sing wadon ngodek-kodek. Rika rasakaken pola ramane. Ketika bojo karone muda kolor-kolor tok. Apa sing lanang ora lara ati? Apa sing lanang ora langsa? Langsa. Mulane wong lanang ketika kok milih wong wadon hanya sebab hartanya, salah. Karena pos suatu waktu tenggene keluarga terjadi wonten masalah, mesti sing wadon lebih laba. Bahkan walaupun sing lanang sing lebih sugihana, segagah-gagahe lurah Citembong sekali disentak nang sing wadon mesti langsung lemporok. Iya iya. Sing ganteng-gantengnya presiden disentak nang sing wadonnya langsung isuk dompet bodol. Ya wis tahu. Oh ya wis tahu. Ceritane. Lah ya masa cerita mati kudu mati dhisik kan ora lah lah. Wong anake urine yang cerita bab iki kayak iki resikone iki. Oh ya wis tahu jan kuwi mudun banget ora iki. Tapi kan wis kemutan urung diamplopi. Nah urung mudun nggih. Bae baru ala Nabi Muhammad. Anak palakan jadi kelalen. Wong wadon dipilih pertama dinikahi sebab hartanya, tapi sing lanang ketika dapet wong wadon sugih pinter golek duit harus betul-betul produktif. Aja mung blompang, blompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburung, ipet kotor. Nyepet-nyepeti mata. Itu masih ngomong. Jenengan ngendikaaken kok, ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dadi menungsa kok semangat marang barang sing positif. Wasta'in billah, jaluk pitulunge karo Gusti Allah, wala ta'jiz. Aja malesan, aja beler, aja kedadar, kedodor. Soale Pak, mensewu. Kalau seorang suami dapat seorang istri yang lebih sugih, kok mensewu tiang kakung buatan inovatif, maka akhirnya hilang wibawanya seorang suami, hilang karismanya seorang kepala rumah tangga. Jangankan si istri, akhirnya anak pun gelem wani karo bapake. Bahkan na'udzubillah min dzalik, tsumma na'udzubillah min dzalik. Angger sing wadon luwih sugih, sing lanang ora inovatif, kejadian ana wong lanang seorang kepala rumah tangga malah dina-dina kok mbae cabat. Emang tahu, Mbak? Emang tahu, Mbak. Begini, Bu. Adat di tanah Arab namanya mencuci pakaian bukan kewajiban seorang istri. Seorang suami pun diperbolehkan, bahkan dianjurkan gentenan boleh nyuci baju. Tapi non sewu, adate teng Jawa, tiang kakung boleh non sewu niki kula non sewu ngomong mandan kasar, boleh nyuci dalemane sing estri ketika lahiran utawi sing estri babaran. Tapi angger kondinan-dinan sing lanang nganti maat non sewu nyuci dalemane sing estri pun hilang wibawane tiang kakung, hilang karismane tiang kakung. Mulane sesugih-sugih wong wadon aja sampe wani gentak nyentak karo wong lanang. Hidup wong lanang. Setuju. Ki mulane nang apa nang endi pengajiane kok mumpuni pembicarane wadon. Ki wong wadon sing kudu luwih bareng karo mumpuni. Kadang ada wong lanang sing pada karo mumpun niki modele partai wong lanang. Wis ora apa-apa lah cari bapake hidup wong lanang. Maaf ya Bu, jangan cemburu dulu ya Bu ya. Karena memang kita harus 50-50. Ora pareng dume pembicarane wadon belani wong wadon kerjane wong sombong dume. Nah, ngapurane ya Bu ya. Ngapurane ya Mbak Enji ya. Sementara bilang inggih bapaknya ya lo ganteng banget ali-ali sekeong-keong. Saya nggih panggil kula yakin menika ali-ali ana isine. Nyatane nek ingin ngetop bis bisa mandek. Bisa mandek. Soalnya geser mandang elek bae lah. Nangkana kon dadi partene wong lanang. Tiyang istri kok sampai maning gentak nyentak karo wong lanang. Oh, hukumane neraka jahanam, nggih Pak nggih. Ini paling ya wong lanang. Berarti ngomong ker rungokna. Soalnya sama aku. Jenenge tiyang estri mados pahala di rumahnya sendiri saking gampile. Dulu ada seorang perempuan niku sampai protes kali Kanjeng Nabi, ya Rasul, ngapunten. Kula mboten terima mulai dadi wong wadon. Ora terima kepriwe, Bu? Wong lanang enak, mangkat kerja namanya ibadah, mangkat perang namanya jihad. Di medan perang kok sampai meninggal dunia, dia matinya mati syahid, langsung ditanggung surga. Apa ki wong wadon? Dina-dina sampai grato ngombe pakai bekas sekolah barang kesel bengi kon melumah. Ora terima nang wong wadon. Tuh mikir orang laki, menyerang perempuan. Kanjeng Nabi mangsuli, Bu, aja salah paham. Islam niku mulyakaken sanget tiyang istri. Wong wadon, Bu, arep metu omah repot banget. Jenengan nun sewu pirang lingkep gone nganggo klambi. Maaf, nun sewu niki ana dalemane, ana anu rok sote, ana sing handeroke, urung nganggo rok maning terus nganggo klambi gamis cibut di telung dobel. Tiyang istri iku dimulyakaken sangat metu omah bungkuse rapet. Dimulyakaken ngene Kanjeng Nabi ngendika ora usah protes dadi wong wadon. Apalagi seorang istri udah punya suami cari pahala di rumahnya sendiri saking gampil, ora usah mangkat kerja, ora usah mangkat perang, cukup wong wadon nang omah nyuci celana ning wong lanang, bahkan mung senyum tok gawe wedang nggo wong lanang wis dadi surgane wong wadon. Ketika ikhlas ngladeni wong lanang ngesuk nang surga, masuk pintu surga dari pintu manapun silahkan kari milih. Hidup wong wadon. Cecek bareng titeni dan saya tengeri hari ini. Bau kan hidup partai wong lanang. Anu dipendeliki ning si wadon. Masalah bukan ngalawang kok. Akhirnya sendiri hidup wong wadon. Kemutan yang mau berarti bukan ngalawang ya Pak ya Allah. Iya. Kayak wis ngalami. Terus kena nyongkot kudune pindah kene bae. Ya aku yang akan maling ini. Oh, kangen maling. Nggih Pak, matur maaf ya Pak, aku nggak mau jadi yang kedua. Sallu ala Nabi Muhammad. Tiang istri saking gampile matos pahala di rumahnya sendiri. Mbak Enzi karena udah dapat suami hari ini, besok nyuci satu celananya Mas Rianto, pahalanya 1000. Padahal tiap dina nyuci celananya wong lanang nanti 17. Berarti tiap dina pahalanya 17.000. Alhamdulillah. Baju sendiri, baju anak bolehlah mesin cuci, tapi baju suami tangan sendiri yang pegang. Dene dados pahala, gone nyuci aja karo grenyem. Diganti karo istighfar. Astagfirullah, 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 20. Masa karo istighfar astagfirullah, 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 20. Nyambut karo istighfar astagfirullah, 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 20. Persis bojone nyong kok. Persis nah. Oh kados niku. Enggak nupusane badhe sare iki terus kali istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah 20 putanipun sare giliran jenengan. Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah 20. Berarti sedinten pun istighfar ping 7. Ah 100 namanya isti'anah fil ibadah. Tujuannya tiang nikah niku nggih ibadah. Maka ternyata tiangnya sing matos rezeki di rumahnya sendiri saking gampile ngumbah kathok beda dadi pahala. Mbak Enjing iso ngumbah kathok wis dadi pahala lah mumpuni ngumbah kathoke sapa. Lha lecet-lecetane di rumah tuh pahala. Saking gampile tiangnya sing matos pahala. Wong wadon kok suami pulang dari kantor, Bu? Kantor Kuala Lumpur. Ibu siap di depan pintu, sambut yang kakung pakai senyum kecup tangan suami, cium tangan suami bagai cium hajar aswad. Apa nih bojone jenengan ireng Bu aswad ireng mana? Betul. Walaupun sugih sing wadon, walaupun sing wadon sing pinter golek duit, sing kakung usaha kerja mbuha wis sepirana ditampani kok sing wadon ngucap syukur hamdalah alhamdulillahirabbil alamin matur nembah nuwun Pak ngucap matur suwun pahalane kaya dene maca Quran 30 juz nganti khotam aparat jos masuk yang jung-jung wedon kabeh saking semangat alhamdulillah ucap syukur mawon pahalane kaya dene maca Quran 30 juz tapi kan langka wong wadon kados niku duwe duit golek mongke mung semene tok Pak lho lagi seket nggo ngapa kok ngerti dhewe karep kondan nggone pekayu hitam. Wong wadon tapi pinter golek duit. Dalem? Pinter golek duit. Oke, wong wadon niku boleh lan harus pinter golek duit. Ya ditaruh ning kopiah ya ketemu. Jadi adalah cucunya bapak-bapak seperti ini. Jadi wong wadon pinter golek duit, wong slempe nang kumpul kewenangan. Mulane tetep anak tukang ceramah kuwi nggo mempersingkat bahasa. Bapake angel nek nyebut napa iki ditunuk-tunuk napa. Slempetno Pak slempet. Dan alhamdulillah pada bapake lebih pinter kang nyong sing juara aksi Asia Pak. Anu nemu bahasa slempet ini. Tiang istri jarene bapake pinter golek duit. Mulane nun sewu ada resiko pancen. Sedurunge nikah, tesi gadis kok pinter golek duit. Iku biasa. Dalam kaya sapa? Nyong. Oh kaya mumpuni ya Allah. Dikira nyong ki ceramah tukang golek duit. Kali ya. Bahasa temen ki bengi ya ora sampe sekolah ya kae kewenek nyel-nyelan. Akhire Mbak tekan kene ya seneng kula Pak Madonna. Nggih pancen wonten sing ngendika, mulane mumpuni aja pilih-pilih. Lah untuk anak kok coba-coba. Aku yang mau arep ngomong mengkono kuwe. Ularan pengantin lanang Indramayu. Ya kan. Oh sini Indramayu jenengan. Iki mau cerita kita ya. Ketemu karo Indramayu. Ulang ngaji pertama kali nang kana. Nang kana pernah mana nggih? Indramayu nang mana bahasane? Lah ngerti. Kalau ini ngaji teng Indramayu pun bola-balik nang Patrol nang Arca Ina Arca Binangun nang Roya nang Krangkeng nang Gegesik wis paham banget nang bahasa kana. Indramayu tenan apa sanes iki? Pancen bahasane Cilacap kali Indramayu ngapake sami, cuma benten dialeke. Lo ngaji teng Brebes, Brebes kan isi mandarana sambungan karo bahasa Indramayu Cirebon kae. Dijemput nang Jati Barang Brebes panitane takon. Ini betul rombongannya Mumpuni? Laras Pak niki kula Mumpuni serombongan. Ah silakan Mumpuni mangga mengintili kula. Tapi emang manut ya kabeh maning ya panitane sing jemput ini mengintili. Kita maning nang Kroya Indramayu sanes Kroya Cilacap. Kula ngaji teng mriku mbiyen pertama kali 2014 kemutan seprene. Ana ibu-ibu muslimat dandan wis kawit subuh padahal ngajine kuwi bar dhuwur. Saking semangate kula seneng karena semangat sangat ya. Ibu-ibune ngendika, "Ya Allah Mumpuni, bukan kesenangan geleleng." Ternyata teng mriku pun saya sangat bahasa geleleng niku. Geleleng niku artine layeh-layeh, turonan, istirahat, ngaso. Tapi teng Cilacap Kroya pun tempat bahasa geleleng, tapi di tempat saya geleleng niku artinya iwak arep mati. Lha kok terus mikir yo, lho tukang Cilacap tekan kana kon geleleng. Enggak apa-apa. Indonesia itu ada sekitar 700 lebih bahasa tenggene Indonesia. Maka wajib saling menghormati. Akhirnya kurang kita terus banyak kosakata paham ora ketang sithik bahasane Indramayu, bahasane Cirebonan mriku memang ngapak ya tetap sedulur ngapak. Alhamdulillah pengantin kakung saking Indramayu, pengantin estri saking Citembong. Walaupun Mbak Enji niki lama di Jakarta, Pak, niki nuwun sewu saya sudah 2 kali kepanggih dengan beliau. Wis kaya dulur kaya kanca, ndak melupakan bahasa bu ibu. Teng mriki pun tetep anggen niki ngangge bahasa halus, bahasa Jawa, bahasa krama. Masya Allah luar biasa. Mungkin Mbak Enji pun karena pengantin kampung Indramayu pun dangu teng Jakarta, nggih ngangge bahasa Indonesia kali sing kampung. Jadi menawi sing kakung tiyang Jawi nggih mesti bahasane alus krama kali sing kakung. Yakin kula kopi. Ibune nggih ngaten Bu, karena teng Citembong basane sing alus dijaga kalau suami. Ya, nyetek takon karo lanang-lanang. Bapake. Assalamualaikum. Nggih, ibune sami basa teng bapake. Kok senengnya mencurigakan? Bu, ya lanangnya tapi kan udah lanang kene, konon. Niki nuwun Pak, niku dulur-dulure batin. Mangke ke wong nang ngarep lajan ya Allah. Yang tertakon ibu-ibu. Ibu nuwun sewu ibune basa teng bapake. Oh pantes. Ahli surga jujur. Syukur sangat ibune basa kali seorang suami. Sedikit dereng basa mboten napa-napa, tapi mangke dugi dalem basa teng bapake. Setuju? Aboten niki kula warai nggone basa teng bapake basane sing halus, sing sederhana ring kados niki. Ayang papi. Dalem badhe nyuwun artone. Eka kangge tumbas kanggo dapur papi. Sing bapak kon jawab langka. Karena ibune basane halus, bapake dados berubah pikiran, bapak dados ora basa katok mandhak dokter lah karo katok-katoke sisan budari. Betul. Maksudnya kan dicuci. Yang istri matus rezeki di rumahnya sendiri saking gampile. Maka ketika seorang suami memilih tiang istri sebab hartanya, syukur alhamdulillah kuli wong wadon sugih, pintar golek duit, tiang kakunge pun harus punya modal iman yang kuat, seorang kepala rumah tangga yang inovatif, kreatif, dan istri itu tetap dihargai sebagai seorang kepala rumah tangga. Jadi yang pertama, syarat perempuan dinikahi 5 lihat sebab hartanya. Yang kedua, wajah maliha sebab kecantikannya, sebab ayune, sebab rupane. Dan nikilah kenapa wong lanang wong wadon boleh milih. Lah ya masa nggak boleh bojomu satakane ya apa enggane grandong anyang-anyangan. Apa maning zaman seniki? Wong wadon ora apa-apa mesti tutuke niku ngrasani. Tekan nang kondanganan diwewe wedang teh yang ngrasani wedang. Rasane ora ngalah ora ngidul kaya yo jaran. Ngerti-ngerti ngrasani yo jaran iku ya Allah. Lah sing hajatan wong sugih nyembelih wedhus satene gede-gede dirasani pamer. Sate sak kebel-kebel. Meleleh TikTok. Satene cilik-cilik dirasani wong sugih pelit. Sate sak kutil-kutil. Kutile sapa sing disate? Bila hajatane pengantenan si wadone iku sing lanange ala ya dirasani ya Allah. Pengantin wadon iki apa? Bocah wadon ayu-ayu grandong anyang-anyang. Giliran pengantin lanange gagas lanange elek ya dirasani pengantin lanange picek. Nggih, masyarakat. Yang istri wong wadon yang mboten kakung tiyang istri jenengan ngagem masker secara harfiah jaga kesehatan. Tapi secara filosofi pakai masker niki matur kudana filter. Aja salah ngomong, mikir disit nembe ngomong, aja bar ngomong nembe mikir. Mang tenang saja Pak, nanti amplopnya saya bagi dua. Jangan amplopnya yang isi memang. Atine sedih maning. Kembali maning tekan apa niki nolak. Aki tekan apa niki ya, dadi kelalen kan. Mau dipetaki bae sikit Mas. Tekan. Oh iya, jaga omongan, jaga tutup niki filtere dipake mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Nek sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan sing sae. Durung saged ngomong sing apik luwih becik meneng. Meneng cara si tembok apa? Meneng mendel cara kroya silent please. Kroya. Ini kita mau pakai kan pengantin kaku dari Jakarta Bapak. Jadi kalau bahasa Jawa Citembong itu agak kurang paham. Iya, jadi kalau malam hari ini kita mau pakai bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Indramayu atau bahasa Inggris? Jawa. Oh, bahasa Inggris, oke lah kalau begitu. Mantan perkara di mau bahasa Inggris. Glory to the Allah Subhanahu wa Ta'ala, the God who creates human being and teaches the language, which has given us also we can get together on the Mrs. Rhythm our beloved. May peace be also messenger of Allah Subhanahu wa Ta'ala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently promote Islam. Ini belong to the followers to get syafaat di dunia hatal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin. Jangan amin amin nang kertas artinya. Lah ya gue yang ngomong iki. Jadi ini bahasanya campur sari saja ya Bapak. Insya Allah translate-nya pengantin kakung adalah Mbak Enji pengantin wadon. Begini ngaji mah dan kapan teman ya. Selalu ala Nabi Muhammad, selalu ala Nabi Muhammad. Tapi senang niki, saestu kula mboten tersinggung mboten apa yang namanya pengajian pengantenan pasti resikonya ngaten. Apa maning bahas bab pengantenan. Memang niki masyaallah pamani sing ngomong anu lakon yo wis niki. Agar dados tema utama kira-kira digojlogi ora apa-apa lah gojlok-gojlokan ya Pak karena memang dalam ya juga gojlogi juga. Masya Allah, tapi derek senang kembali mari tekan apa yang dadi lain iki. Oh ya, ngomong oh ya filter. Ngendika ngomong niku kudu nganggo filter. Maka di rumah dimulai dari seorang istri dengan bahasa yang sopan, bahasa yang halus. Jangankan bocah, malaikat rahmat pun betah teng daleme menungso ingkang ngendikane dijaga. Ketika suami istri sudah saling menjaga bahasa, walaupun diterjang suatu masalah perkara, tetep ngangge bahasa sing sopan, sing halus, bisa mengendalikan emosi, itu yang dimaksud dewasa. Maka kalau di rumah saja sudah terbentuk ngaten niku, maka di dalam bermasyarakat omong sak omong mesti dijaga. Paling susah hidup bermasyarakat jaga omongan, kalian jaga rasa. Sekarang lisan kita nggak hanya di mulut, tapi lisan kita sudah pindah ke jempol. Maka Anda Memang punya HP itu di privasinya panjenengan. Arep gawe status apapun silakan, tapi tulung jaga omongan, jaga rasa. Nyindir tanggane, nyindir kancane, ora usah digawe status. Sing maca akhir salah paham, nyindir kancane malah dulure sing kerasa, akhirnya ora pada wawuhan. Wong kene sing gue? Wong kene sing gue? Go ngapan dina-dina maca Quran, go ngapan dina-dina sholat, tapi tutuke esi seneng rasane wong. Lebih parah maning ora maca Quran, ora sembayang, lambene ngomong ala. Wong kene sing gue? Silakan mencrit. Bahasa mendiman itu bahasa. Gusti Allah ngendikan begini. Wa qad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudu fi haditsin ghairihi innahum idza mithluhum. Apa sih pun? Allah memberikan kekuatan kali manusia berupa Al-Qur'an. Maka kalau kita mendengar krungu hidangan, melihat peruh meriksani, ana wong kok ngelek-elek Al-Quran, ana wong kok ngecek karo Al-Quran, maka jangan duduk bersama mereka. Nek sampai kita lenggah bareng karo sing ngecek Al-Quran, maka derajat kita pada karo sing ngelek-elek Al-Quran. Saka sing ngelek-elek Al-Quran, dheweke Islam ngerti wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian kepada tali agama Allah dan janganlah bercerai-berai. Ngerti dheweke Islam, ngerti sesama Islam kudu guyub rukun. Dina-dina maca Quran, dina-dina salat, tapi ora gelem wawuh karo tanggane. Senenge ngelek-elek tanggane, bahkan ora pernah takon karo wong liya, niku wong ngecek karo Al-Quran, ngenyek karo ayat Gusti Allah. Dheweke ngerti wa ahallallahul bai'a wa harrama riba. Gusti Allah menghalalkan dagang tapi mengharamkan riba. Dheweke dina-dina salat, dheweke dina-dina maca Quran. Bahkan wis lunga kaji ping kok kepangkabing, kok esih gelem dadi rentenir, ngrolas-ngrolas nang duit, manak-manak nang duit, niku wong ngecek karo Al-Quran, ngecek karo ayat Gusti Allah. Sengit nyong. Lunga kaji kok sih dadi rentenir. Mungkin ana sing kaya kowe? Alhamdulillah boten nonton ya Allah. Jadi haji-haji konten mriki mabrur mabrur kabeh. Amin Allahumma. Amin. Paling susah masyarakat itu jaga rasa. Mungkin kalau di Jakarta belum kerasa bertetangga kayak di desa. Maaf nih, saya dengar-dengar hidup di kota sekali di perumahan ya wis ora urusan kalau tangga ada baru. Beda kalau teng desa. Teng desa niki anak apa-apa sing tulung pertama kita tanggane. Ya niki prinsip gak hanya di kota, gak di desa. Anak apa-apa mesti sing tulung tanggane, betul? Laras? Jenengan duwe hajat sing dadi rewang sapa? Tanggane. Jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane. Na'udzubillah min dzalik tsumma na'udzubillah min dzalik, umahe kebakaran. Sing tulung pertama sapa? Tanggane. Dulure sampeyan tahake, tapi kan padha nang Kalimantan. Ngerti kakaknya sampean dokter, tapi kan nang Jakarta. Lho wae kebakaran temen dari kakaknya balik ke Jakarta. Tekan kene tek bersih. Paling susah jaga rasa. Jenengan lagi bangun rumah, tangga perek dadi usahane kuli bangunan. Ya tangga perek sing diperintahkan dadi kuli bangunan, bangun rumah sampean. Ngayam pegane kotal patel. Bukan masalah kotal patelnya, kita bijaksana pikirannya dawa. Undang sing tukang profesional dari tempat yang jauh sing profesional, tapi tetap tanggane tinggo, ora kita ngadu semen. Mengapa jaga rasa? Lah kuli bangunan iku perek karena tinggo. Bojone sing pengertian aja sampai anaknya melu ngintil, ramane nyambut gawe. Ramane kerja anake ngintil. Lamun si ngerjane wong sugih ngawe Pacitan ben mungungan, anake melu. Jaga rasa. Jenengan tanggane usahane warung. Ternyata warungnya niku dagangannya lebih larang 200 perak ketimbang warung sing adoh. Kira-kira jenengan nggone belanja milih warung perak atau warung adoh? Warung sing adoh ora jaga rasa. Kotok teh. Maaf. 200 barang anu ping. Ping pira kuwe? Lho, nuwun sewu niku kan pikirane wong sempit. Padahal nek pikirane wong luas, oh iya ya kae wong anake telu si cilik-cilik. Barep mlebu kuliah. Selama loro mlebu SMA. Selama telu arep mlebu SMP mesti danane pirang-pirangan no belanja nang anak. Kok pirang ganti maneh sing kang liyane, ora kang kene ya kang kae. Wasilah nyong belanja nang kana mbok jere sapa melu ngrewangi nggone nyekolahna bocah. Lu pikirane dewasa jaga rasa. Nek talang-talang banyu talange nggone gendenge sampean. Tapi nek udan banyune muncak kali nggone tanggane pengertian dong. Dewi wit rambutan oyode nang nggone tane sampean tapi godhonge ngeyong-yong kali omahe tanggane. Ora main diperintah ditutui. Pengertian dong. Dewi wit pelem oyode nang nggone tane sampean tapi kok wohe akeh mentolo ora ketang sethithik kancane tanggane kon pada nyicipi. Pengertian dong. Jenengan beselokan karena milik bersama ya harus saling menjaga. Aja buang sembarangan malah tanggane nambah beban. Pengertian. Betul. Jangan marah ya. Jenengan hajatan tangga perak usane taruh. Ora ketang sethithik ya taruh be tanggane melu dinggo. Pengertian. Ini ora jengkel Pak, ngomong apik mah. Karena masyarakat ketemu sepele Bu. Sepele banget. Tapi ternyata sering datang permasalahan gede, nganti ora babuan, nganti tahunan, bahkan mung gara-gara pilihan lurah. Bener. Bakul tempe karo bakul weluh nang pasar pada gelut. Jual-jual patut. Ini kita gandengnya orang sing apik banget Pak. Anu pilihan presiden, si lanang milih Jokowi, si wadon milih Prabowo. Alhamdulillah ini si wadon meteng maning. Soalnya Prabowo ini juga. Sedurunge Pak, angger siki sih ya. Mulane saged nggih contoh sing apik pramila ayu. Niki tanggung jawab seorang suami. Suami harus mampu mendidik istrinya, mengarahkan. Maka yang dimaksud jamaliha dari cantiknya, ya namanya ad-dunya mata'un wa khairut mata'iha al-mar'atus sholihah. Dunia niki perhiasan, tapi saapik-apike perhiasan adalah wong wadon ingkang sholihah. Omong saomong dijaga, maka tanggung jawab seorang suami begitu berat. Bubuk nun sewu bu niki biasanya bapak-bapak wong lanang nyalo ireng-ireng banget. Loh, jangan salah Pak. Irenge sampeyan niku nggih tanda, nggih bukti bahwa tiang kakung nggone umban amanah sebagai kepala rumah tangga enjang akan dimintai pertanggungjawaban terlebih dahulu. Mulane kula wingi rada kaget acara khitanan kula tanglet kali pengantin sunat begini. Dek, cita-citamu ingin jadi apa? Kula tentang pengantin sunat. Kula kaget pengantin sunat jawab, nyong kepingin dadi bapake. Bapake siapa? Bapake nyong lah. Jadi kepingin tiru seperti ayahnya. Saya tanya balik, dan memang bapakmu pegawainya apa? Tukang derep. Bagus mulia. Bapake kula kuli bangunan. Bapake kula ya buruh tani. Dengan nampingi galangan, tapi nyong kepingin kayak bapake mau ngumpulin. Nyong kepingin kayak bapakku walaupun buruh, walaupun kuli, tapi ora pernah ninggalna sholat. Ora pernah ladang karo biyungku. Selalu ada rezeki walaupun sithik karo nyong. Selalu ngarah nang nyong, mulane nyong kepingin kayak bapake walaupun kuli, tapi ora pernah ninggalna sholat. Nyong kepingin kayak bapake. Kok merinding, Pak. Nyata bocah kok pikirannya nganti tekan semono. Bareng ditalati kepingin kayak bapake. Bapake padahal mau kuli bangunan, tukang derep. Nanti dipilalai nanti tukang nampingi galangan ya dilakoni. Tapi ternyata orang pernah ninggalin sholat. Karena dulu di zaman Umar bin Khattab ada seorang ayah nanti ngelarak, nyeret anaknya lanang dibawa tenggene hadapan Khalifah Umar bin Khattab. Bapaknya ngomong, ya Khalifah, tak seret ya anak lanang tekan. Sebab ini, soalnya bocah wis tak rumati tak gedekna, barang wis tak gedekna ki bocah ora manut karo bapake, seneng bantah karo omongane nyong. Maka ki tak gawa ring ngarsane panjenengan ngono diadili seadil-adile, nyong wis pasrah. Bareng ngaten niku bocahe malah nunduk, bareng nunduk dereke ngacung tangane. Ya Khalifah, kula seorang anak nopo kula diizini untuk berbicara? Ya, kowe hak ngomong, silahkan ngomong. Kula badhe tanglet ya Khalifah, nek kula diarani bocah durhaka, nek pancen anak-anak durhaka, apa anak wong tua sing durhaka? Khalifah Pansuri, anak diarani wong tua durhaka karo anak sepisan, seorang bapak yang tidak memberikan rezeki cukup kepada istri dan anaknya. Yang kedua, seorang ayah yang tidak memberikan nama baik kepada anak-anaknya. Dan yang ketiga, orang tua yang tidak memberikan pendidikan agama karo putra-putrine. Kowe diarani wong tua durhaka. Ya Khalifah, kula lakoni kula salah merga kula bantah omongane bapake kula. Tapi nuwun sewu, ramane kula uli biyunge kula merga biyunge kula niku mung seorang budak, ora pernah sepeser pun ramane nyong nyukupi kebutuhane biyungku. Ora pernah sepeser pun ada rezeki karo nyong sebagai anak. Yang kedua, nyong ki diwehi jeneng juala. Juala niku artine anak budak. Dumeh nyong ki anak budak, nyong diparingi asma juala. Dan yang ketiga, sama sekali wong tua ora pernah negur ketika nyong gawe salah. Ora pernah mendidik agama karo nyong. Angger wis kae anan-anane. Apa sing salah nyong, apa sing durhaka wong tuaku? Akhire Umar bin Khattab mendelik karo ramane. Diadillah seadil-adile. Maka maaf nuwun sewu, anak cerita yang namanya wong tua arep mlebu surga ora sida gara-gara putrane. Maka anak niku bisa nyeret teng neraka, juga bisa jadi qurrata a'yun, penyelamat wong tua bisa nglebetaken teng swarga. Mulane kenapa milih seorang perempuan dijadikan istri? Yang pertama sebab hartanya, yang kedua sebab kecantikannya, dan yang ketiga karena wali hasabiha, sebab keturunannya. Wong wadon cantik zahir batin, yo sing sugih luwih-luwih dari keturunan sing sae. Ya Allah, niku luar biasa. Nek ana sing kaya kowe, kayane Pak Lurah gelem bojo maneh. Lah mumpuni wis telu ku mlebu kabeh ya. Wis telu mlebu kabeh. Iya. Nyong. Sapa sing ngomong? Nyong. Oh sampean. Sayang nyong jo anake siji. Maka terus niku nggih Pak, golek swarga itu nggak harus beristri lebih dari satu, Bapak. Kalau rumput tetangga lebih hijau, rumput sendiri dong di rumah. Sama dilawan. Kalau rumput tetangga lebih hijau, untuk dapat surga, rumput sendiri dong dirawat. Betul, Bu? Kata Allah, nisa'ukum harthulakum fa'tu harthakum anasyitum wa qaddimu li'anfusikum wattaqullah al-ayah. Istrimu adalah tempat bercocok tanammu. Maka datanglah tempat bercocok tanam itu bagaimana saja kau kehendaki. Hidup dan kerjakanlah amal soleh untuk dirimu dan keluargamu, dan bertakwalah dumateng Gusti. Wong wadon, Bu, Mbak Enji, kita tiang estri niku digambarkan sawah, guys. Ibaratkan ladang, kebun, tegalan, tempat bercocok tanam. Tapi maaf, jangan salah paham. Ini ayat Quran bukan untuk merendahkan derajat yang istri. Wong wadon digambarkan sawah karena sawah tempat untuk menghasilkan. Betul, Bu? Wong wadon bisa menghasilkan, sawah bisa menghasilkan. Kan kudu dirumati, orang mau ngasah dipaculi, Pak. Oh. Wadon maneh. Terus itu kok wadon maneh kan wis kalah nggih. Kalah. Lanang Fatimah wis sing benjing ngundang anu kiai wadon. Pada wadon saling yang karo benjing. Ya wong wadon kudu dirumati kayak dene sawah, kalau kepingin panennya hasilnya baik. Pilihkan bibit yang unggul, lamun sing berkualitas, tukul suket diwatur, kurang banyu dialiring banyu. Wong wadon iki kudu dibanyoni yo. Ora ngono ora. Iki nek ngomong temenanan, mari sih mancing-mancing. Temenan kan dalile metu kabeh. Tiange iki kudu dibanyoni. Apa artinya dialiri air? Wong wadon iki dialiri ilmu, dialiri kasih sayang, dialiri pendidikan. Wong wadon sekolah dhuwur, wong wadon pengalaman akeh masih mondok tahunan pesantren. Barang uling ilmu, maaf, bukan untuk merendahkan derajat seorang suami. Wong wadon sekolah dhuwur nganti tekan sarjana, pinter golek duit, nganti nang pondok suwe adalah dalam rangka ben keturunane dadi bocah soleh solehah. Gitu maksudnya aku. Gitu deh. Sekali-kali kita wong wadon nang Citembok melas mana digawe mall. Ibu nggih? Nggih. Ora sering mall digawe Alfamart wis seneng. Sekali-kali wong wadon di rumah didanani dimodali ben ayu, diwehi duit nang salon. Di salon ampli. Make up. Terus cantikan. Pada pedikir manikur. Wong wadon kukur-kukur. Rasain kaya kae nang pertengahan nang isor pelem. Emang cantik gratis. Ya mulane ya kowe. Nek wong wadon dimodali seneng, akhire apa ayune nggo sing lanang. Emang cantik itu gratis. Setuju. Itu wong wadon. Nah iya mulane ayu niku kan akeh modale. Maaf nih, kalau ada seorang laki-laki bilang saya kepingin wanita yang natural. Natural niku kan sing putih, sing langsing, untune garis apa? Untune ngrongos. Iya rasane nyung jenenge. Justru Pak ki mrongos iki nggo goletan. Ono arep dipager keliling apa kayak jenenge diblengkrak apa ya? Ya apa ya? Ah, di PL. Ora ulinan kene nyong. Bahkan badhe teng akses ya bariku kula tentang Pak Bupati. Pak Bupati kula nyuwun jaga doane nyuwun doa restu badhe pangkat teng Asia Asia ya kayak dia mumpuni njaluk ngapura ya mumpuni. Bahkan 2014 wis juara mewakili Cilacap. Lagi sing Asia Asia wis ora makili Cilacap maning tapi makili Indonesia ku ngapura banget ya. Kuwi nek tengil-tengil untung kuwi bisa dipager keliling ngapura. Maupun badhe teng dokter wong Pak Bupati pengendikan begitu Pak Bupati Cilacap akhirnya pas kula badhe anu mager untu arep apa iki dehe yaine kula niku ngendika acara usah lenjean. Ku jangan-jangan wasilah untumu kuwi. Dadekna marakna diberkahi dongamu kok dongane wong akeh wis ora apa-apa denil-denil kuwi malah apik. Betul, Mbak. Ya kuwi ngerapina untu ben modale iki Bu nggih. Nggih. Ora sing pengertian, aku ngendikake rungokna. Wong wadon pun pengertian ketika seorang istri disayang dirumati pasti ngajari tiyang kakung ora usah mawi babange njaluk mesti kawean nyakno. Betul. Leres. Mesti ditawani ayam tapi. Tapi badhe masakan ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk? Susu. Tante Pak Kaji ya Allah. Pak Kaji ngendika susu ya ibune manut. Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu? Bapak ini disiki. Kopi netizen ya kena. Susune ngomong kopi. Susu kental manis sudah milak pada salah paham. Punamane unjuk karena wali daharan ayam embek. Ayam embek badhe masakaken dahar napa niki pun namung ngajur tahu karo pupu Pak. Siki pupu netizen ya kena. Pengen ngomong kopi. Kadang bapaknya aneh ibune nyeluk ora pupu yo ke tempe. Angger sing kakung modali sing wadon pun ngajeni kali sing mulane keng nopo niki lah terpenting dipilih karena hartanya, dipilih karena kecantikannya. Yang ketiga nih wali hasabiha sebab keturunannya. Maaf sewu. Maaf. Katanya kan buah jatuh nggak jauh dari pohonnya. Pepatahnya ngaten ya, Bu. Bapaknya kiai mesti anaknya santri. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Jangan heran, bapaknya kalong, anaknya kampret. Bapaknya nyolong, anaknya nopek. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Jadi ada kejadian, Pak. Wong tuanya arep manjing sorga, mlebet sorga, gagal gara-gara anaknya. Ternyata sebut saja bapaknya Kaji Sirun lah. Kaji Sirun ahli ibadah, sholat jamaah ora ketinggalan, senang sodako, omongane apik, bahasane sopan, diajeni banget masyarakat. Tapi ternyata duwe anak bajingan tengik, bajingan nganti tengik. Aku saking malas nih jadi bajingan sampai expired, you know. Kadaluarsa. Saking malas nih jadi bajingan tengik. Gentolobong tukang main kertu, pokoknya menang-menang mabuk sekurete. Nanti Kaji Sirun itu diparingi laporan ke masyarakat. Kaji Sirun kanake mabokane karo dadi gentok. Astagfirullahaladzim. Tapi golek judi menang. Alhamdulillah. Usut punya usut. Kaji Sirun nang masyarakat sangat diajeni. Tapi ternyata maaf anaknya bajingan tengik bercoleng kurang ajar luar biasa. Karena ternyata nang omahe dheweke Kaji Sirun iku latar karo sing wadon, seneng plak-plak, seneng ngamplengi sing wadon. Hilang kepercayaan anak kepada bapaknya sendiri. Ari wong liya lopae luar biasa. Tapi karo bojone dhek pelit, betitil, kucing jelantir, bakhil kaya upil kudane. Hilang kepercayaan anak kepada kepala rumah tangga. Wong pelit kuwi nyebeli. Wong wadon pelit jelai. Wong lanang pelit nyengiti. Nakabet ya, Neng. Nggih, Pak, lagi wong wadon pelit nyebeli. Lah kok wong lanang. Kene anak wong lanang pelit. Wong mangkat aku ora wong. Mangkat wake ya. Mangkat. Jalan. Langka orang nana. Ah, inilah perbedaan bahasa Indramayu dan di Cilacap. Brebes, iya, dawan-dawan perkara banget pancen. Teng daerah Indramayu Brebes, langka niku artinya tidak ada sama sekali. Begitu. Nah, menawi teng Cilacap, langka niku artinya anak tapi cuma sedikit. Ngoten niku, Bu. Mulane cara teng Indramayu, "Nok, bawange siana apa ora?" Langka, Mak. Artinya tidak ada yang tersisa sama sekali. Kita teng Cilacap men sewu. Nduk, brambange siana langka, Bu. Anak tapi garis sedidik. Mulane tenggene Kamus Besar Bahasa Indonesia sampai dicontohkan satu kalimat, harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti harimaunya ada, cuma jumlahnya orang akeh. Mulane jadi hewan dilindungi. Nah, maka antara langkane Cilacap kalau langkane Indramayu, walaupun arti maknanya berbeda, tapi tetap kita saling hormati. Bukan betul-betulan kok yang benar sing pundi niku mboten. Mulane yang takon niki, Bu, mangkene ana wong lanang pelit apa ora? Langka, berarti anak. Selesai ngajenakane ngomong dewek gitu. Gawe kemutan. Nggih, dadi kemutan ya matur suwun nggih Pak nggih. Ya Allah. Ini Mbak Enji boleh ngamblok tambah gitu. Tambah suwe. Jadi ngene nerana dadi pindho-pindhoan. Tapi mboten napa-napa Pak. Kok dados kemutan sangat yen pas kula belajar sama ceritane kula. Oh, ceramane iku pas umur 8 tahun Pak, kelas 3 SD. Lah kula kelas 3 SD pertama ceramah niku mboten sing model Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten sing ngaji niku, Bu. Soale kula nggene ceramah niku langsung tengasane kiai-kiai sepuh. Atus bapak-bapak ibu-ibu sedanten, maka nek ceramah kados niku ya rong jam ora kuat. Terus kalau model yang sama langsung diparingi kaset kita Allahyarham almarhumah Bapak Haji Zainuddin MZ. Terus lah niku lah lagu-lagu lagi, tapi kalau memang wis dados idola, ini dados idola Kiai Haji Zainuddin MZ pun dados idolane kula. Kula gadah nazar, Pak. Nazare kula, ya Allah, ngesuk nek bojone nyong kula badhe ngundang beliau Zainuddin MZ. Sering diundang pun yayine ngrumini kula panjenengan sedaya rumiyin. Akhire kula nazar malih, ya Allah, ngesuk nyong nek nikahan kepengin banget ngundang Ki Dalang Enthus Susmono. Urung diundang. Ora nazar maning, Pak. Kuwatir mbok sampai sing dinazaraken malah anu pun saya rumiyin. Akhire seniki lah, ya Allah, ancen lane nganti 26 tahun urung bojo-bojo ya kuwi. Kuwatir ngene nazar niku. Ya ora apa-apa, Pak, 26 tahun urung bojo-bojo nyong kan belajar saking bae nji, dadi wong wadon sing sugih dhisik. Tapi ora nggo ngentaki wong lanang ora ya. Oh, kados niku kan ana nomor 4. Kok dhisik mulane, telu urung siji maning urung. Akhir neraka buat satu tak jauh dari pohonnya. Ana wong arep mlebu surga ra sida gara-gara anake. Akhire kaji sirun pas lagi teng kene akhirat diundang teng malaikat. Pas badhe wis nglewati siratal mustaqim niku, badhe nglewati malaikat niku ngundang absen. Kaji sirun, kula malaikat. Tuh, Pak Kaji SMS. Kaji sirun, kula malaikat. Oh, kaji sirun ki tok deleng nang rapote salat ra pernah ketinggalan ahli jamaah. Lunga kaji tahun 2004, lunga kaji 2007, umroh bola-balik kopang kaping. Wong seneng sedekah, loman seneng nyanyi. Oh, wis masuk kriteria. Ana mlebu surga, untuk mlebu surga. Kemudian diundanglah. Lanjut. Saring. Saring. Oh, ki wong maksiat nganti sekarat ora gelem tobat. Boro-boro ngambah masjid, ora pernah nglakoni salat, ora pernah ibadah, ngomongnya alamat pedrah, kelakuannya ala tukang mabuk. Weh, ramamu sapa? Kayak niki sing mlebu surga. Kaji sirun, akhire kaji sirun dilarang boten sios mlebu surga, lebetaken neraka bareng karo saringan aja. Karena ternyata si saring niki waktu di alam dunya gawe salah gawe dosa, wong teng ora pernah negur. Mulane anak niku bisa ndadekaken mlebet surga, bisa ndadekaken mlebet neraka. Ning anake tukang maling malah bisa dadi kiai. Makane iki lah sing dimaksud ketika wong tua paham dheweke asih akeh salahe, ora pernah ngaji tapi kersa nitipaken putane teng pesantren, mbok jere sapa ndadosaken wasilah lantaran lengah ya lengah, banyu ya banyu. Sifatnya lengah kali banyu memang sama-sama cair, tapi ternyata karakternya sangat berbeda. Lengah kali banyu walaupun dikembulakan bisa kembul, tapi ora mungkin campur. Artinya apa? Anak kalau didasari di rumah adab yang baik, kemudian dititipkan teng pesantren teng ngene madrasah, ngesuk gede mbok nangsangkan paran karo kembulane karo tukang mabuk, ya ora mungkin kecampuran dadi tukang mabuk. Sale lengah ya lengah, banyu ya banyu, banyu arep golek kancane sesama banyu, lengah ya kembulane campure pun ya karo lengah. Walaupun lengah jelantah, lengah pertalit, lengah bensin dikembulake karo banyu mesti kalis, mesti nyisa. Makanya inilah yang dimaksud. Walaupun maaf-maaf, wong tuane ibaratnya wong biasa-biasa saja, tapi ternyata putra putrine mengenyam pendidikan agama, maka dipilihlah sebab karena putra putrine ngerti agama, ngerti bab ngaji. Maka belum cukup karena hanya sekedar hartanya, belum cukup seorang suami hanya milih sebab kecantikannya, ladereng mampu teruji ketika hanya sekedar memilih keturunannya. Maka yang terpenting adalah walidiniha. Seorang perempuan dipilih karena agamanya, karena ketaatan agamanya. Nek wong wadon pinter agamane, maka insya Allah dididik menjadi istri solihah niku gampang, karena wong pun punya dasar. Pramila nek wis ayu, sugih, pinter golek duit, keturunan baik-baik, ngerti agama, sholat ora ketinggalan, lah niki lah estu-estu wong lanang sing antuk niku beruntung luar biasa. Bapak ngendika lah mumpuni dia telu-telu nek maaf aja ketipu bungkus. Komplit papat. Aja ketipu bungkus. Wis nyong heran, Pak, nang apa nek nyong mangkat ngaji ana ibu-ibu gawa putrane, kuwi putrane kon pada salaman karo nyong. Salaman. Salaman bunyi kuwi. Mangke dicuwiti pokoke. Bareng pun salaman, dia bingung pada ngomong, "Mumpuni, tulung anak nyong disembur." Ben ketularan kaya kowe. Lah kula bingung, anake kiai kudu, nyong anake ulama sanes, ninge pondok kudu. Ayo ora merongos ya. Sing ditulana apane? Kula dereng gadah ilmu, kula santri nganti 26 tahun taplak iki ben masih ngaji nang pondok. Kula masih mondok teng ngene Darussalam Dukalu Purwokerto. Kiai kula Allah ya rahmanullah Kiai Haris Sofa. Kapundhut kula wingi 12 September 2020. Mbetipun khol kaping sepindah. Mugi para masyayikh guru-guru kita ingkang sampun ngurungi kula panjenengan sedaya saestu dipun paring padang jembar kubure, dikampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allahumma. Kula ketesi mondok teng Al Amin Pabuaran, kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Mlangi Yogyakarta. Karena PPKM boten saged ngaji tatap muka langsung, kula ngaji teng Rodotul Janah Gentasari Kroya, kiai kula Kiai Haji Dailami saking Kali Beber Wonosobo. Kula tua kaplak iki tesi ngaji karena kula paham, kula dereng gadah kepapat-papate niku. Insyaallah sing gadah malah Mbak Enji niki. Wis payu dhisik ketimbang. Dalam teng Indramayu sakit apa pelemek? Oh, iya pelem Indramayu yang ini dioli-oli pelem Indramayu, Pak. Alhamdulillah matur nuwun. Lah yang akeh-akeh yang mandang milih, Pak. Jenenge barang milih barang nggih kudu milih. Jenenge tuku barang tuku kipas angin umpamane kan milih sing ya bagus, sing kuat, sing tahan lama. Ya lama kasih sayangnya. Sampai kok sing pikirannya mana-mana. Sing tahan lama, sing demagang. Demagang ibu nggih. Nggih nyongkon milih ya sing gagah, sing nom. Dewasa. Ketika barosa. Ya. Wis ono karepe bapake lah. Pinane dhewe bae kesel seneng ngono. Sallallahu Nabi Muhammad. Kembali malih pramila keturunan zuriat yang baik-baik itu adalah ketika orang tuanya sadar dan paham yang makin nun sewu ilmu netesi kurang, anak-anaknya dititipkan ke pesantren, dititipkan ke madrasah, minimal paham dengan pendidikan agama. Pamila menapa Mbak Enji, kalau semanten syukuran daleme, syukuran rumahnya sudah mudah mumpuni, alhamdulillah ini mudah mumpuni malih. Oh, udah malih sunatan putrane Mbak Enji mumpuni pun bojo. Matur nuwun dongane Pak, ya Allah. Kula memang tesih pingin kiambek rumiyin karena kula tesih ngrasaken S2 nipun yang tambahi berkah kandungane. Yang ngomong kayak ngisuk-isuk ijik-ijik nika ya ora ngerti. Kan kados niku namanya jodoh niku seperti bayangan, Pak. Dikejar ya mlayu, menang ya ora obah. Nah, itu ya obah kan bisa berubah seperti itu. Ngomong-ngomong jam berapa ini, Bu? Jam 10. Ah, sudah jam berapa? 10 lebih. Ah, jam 10. Oh, jam 10 waktu Indonesia Citembong. Oh, jadi di Citembong itu uangnya pada pinter. Pinter masih dibodoni. Jam 11. Jam 10 lebih 1 jam. Peraturan PPKM pengajian tidak boleh lebih dari 1 jam. Itu aturan Pak, bukan alasan. Iya betul. Pengajian kalau malam hari musim pandemi tidak boleh melewati jam 11. Apalagi pengantinnya kasihan Pak. Ya, dari udah lutik-lutik bae Mas. Kami lalu saya sangat kalau ini ngaji tentang Indramayu tentang Roya. Ini keluarga dari Indramayu ya Bu ya. Saya ngaji di Haur Gelis, ya Allah, saya sering ngaji di Haur Gelis. Panjenengan tidak tahu saya, oh saya tidak terkenal memang. Kalau ngaji tentang Kroya Pak, waktu itu di Kecamatan Kroya, maaf itu ada Kapolsek sempat menghentikan langkah saya untuk pengajian. Di musim pandemi ini Pak, memang resiko ketika sudah di perjalanan tiba-tiba ditelepon sama panitia. Mumpuni udah berangkat atau belum? Udah Pak, balik aja balik. Kemarin pengajian di Tegal Selatan, Kota Tegal, saya diundang sama Pak Wakil Wali Kota Tegal, namanya Pak Wasmade. Wasmade bukan sembarang Wasmade, tapi olah kubra Wasmade. Pak Wasmad ini wakil wali Kota Tegal, hajatan nikahan sama mantenan 3 hari 3 malam. Dan ternyata malam pertama hari kondanganannya, malam kedua adalah dangdutan, dan malam ketiga pengajian. Waktu itu saya sempat mikir, lah bar dangdutan ke pengajian, oh apik. Berarti bar kumat terus tobat. Bagus. Ketika pengajian di situ dangdutan, masa bar tobat kumat maning. Makanya saya sampai berubuk tuh jam 5 sore. Sampai berubuk di telepon, mumpuni tekan di berubuk Pak, jadi nyokot makan gasik, mana nyong jam 5 tekan berubuk. Bali mumpuni bali, jadi nyong mau makan malah kok beli iya. 5 bengi habis dangdutan, ada yang nyoting dimasukin ke YouTube. Banyak yang gak pakai masker, nggak jaga jarak, dan ribuan orang yang datang lagi nyong siap snack buat acara pembengi gue 7.500. Lagi akhirnya tak bagi nang tangga tekaro kabeh ketimbang mubazir ora kanggo. Mulane kowe ketimbang tidurna mulai pengajian bali bae saiki. Pulang saya, Pak. Saya nggak masalah perkara ini itu uang bensin, betul mikir saya seperti itu. Malah kalau mikir melas wis gari grenge kok ora sida mboten mas kula melasin dihajat, Pak. Beberapa kali seperti itu. Kemarin saya ke Semarang juga begitu sebelum PPKM. Dan kemarin di Palembang, alhamdulillah lancar di Palembang. 4 lokasi di sana, Pak. Alhamdulillah lancar. Tapi memang sebelum PPKM, tapi setelah PPKM ini memang sangat-sangat ketat. Yang lebih parahnya Malik, yang saya tidak inginkan adalah ketika lagi ceramah terus nyokong mudun alias dibubarkan paksa. Aduh, ngisin-ngisina banget gue pikirannya nyong sing mangas, Pak. Pikirannya nyong mangas serakah rakus. Sempat kemarin kejadian pas di Ciamis itu, saya pengajian di Ciamis baru 30 menit saya disuruh turun, kan saya bingung. Ya mudun sih, tapi arep petapan nyamplok sama nambah 30 menit, arep petapan ya mana emang. Mikir dong ada tukang Cilacap tekan Ciamis. Ya inilah yang saya khawatirkan, panitianya yang nggak ikhlas. Maka kita saling memahami dan saling memaklumi di musim pandemi begini. Ketika panitia sangat-sangat ngodor, kis diizini, barang telusuri ternyata tidak dapat izin dari kecamatan. Saya nggak mungkin berangkat, Pak. Begitu. Terus kalau buatan pernah maksa-maksa. Kalau yang punya hajat panitia tidak dapat izin dari kecamatan atau minimal desa, saya nggak mungkin berangkat karena taruhannya adalah nama. Kula sih betul gadah nama, Pak. Cuma kula melas menawi sampai kula kok diturunkan pengajian malah hajatannya dibubarakan dan sebagainya, kalau khawatir ngaten. Tapi hari ini kita diperbolehkan ngaji karena memang harus protokol kesehatan. Mulanya protokol kesehatan itu ceramah nggak boleh melewati jam 11. Ini saya itu loh, Pak, ini udah melewati jam 11, Pak. Saya naik tadi jam 9:30 kan. Itu udah 1 jam lebih, insya Allah sampun cukup. Inilah warga masyarakat Citembong, Mas Rianto, kalau pengantin langsar ngamplop itu malah kelalen. Mas Rianto, ini warga Citembong, berarti dengan banyaknya yang hadir sampai belakang sana, sampai ujung sana, ini pertanda Mbak Enji dan keluarganya gone srawung nama masyarakat apik, mulane diguyubi oleh orang banyak. Alhamdulillah. Maka yang terpenting tadi Mbak Enji bilang hanya mau ngendikan, tolong Mbak mumpuni, nanti saya diajak untuk betul-betul didoakan oleh masyarakat. Maka saat yang akan memimpin doa langsung adalah Pak Kiai. Saya belum berani memimpin doa Mbak Enji karena yang pertama saya tiang SD, yang kedua masih santri. Tetap saat yang akan memimpin doa adalah Pak Kiai. Tapi tetap kita berdoa yang baik-baik untuk pengantin kita, yang menikah Mbak Enji dan Mas Rianto. Mudah-mudahan Mbak Enji, Mas Rianto dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah, dipun paring dzurriyah kang soleh lan solehah, menjadi keluarga yang ahlul ibadah, keluarga yang ahlul jannah, segala hajatnya dipun ijabah. Mbak ugi Pak Yuswanto, Ibu Rito sakeluarga kita sehat panjang yuswa, kita manfaat ingkang barokah, selamat dumateng kita para jamaah. Kita dipun tetapaken islami, ditetapaken imane, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswane, dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi masyarakat yang ahlul jannah. Pungkasan. yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Matur sembah suwun sanget pinanganten saking Mbak Enji dan Mas Rianto, matur sembah suwun keluarga Bapak Yuswanto, matur sembah suwun Bapak Kepala Desa atas nama pemerintah Desa Citembong lan sedaya warga masyarakat Citembong, dan tentunya para masyayikh kita ingkang hadir wonten ing hasatipun Mbak Enji sak keluargi, mugi-mugi andadosaken wasilah kita terhindar dari segala wabah dan musibah. Allahumma. Saking kala saestu sedaya kala padang kita punten, Rasul nenggo kasal menit malih Ibu, kasal menit malih ampun pamburan cengarumin. Kita hikmat mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kaliyan Bapak Kiai sumangga. Saking kala saestu sedaya kala padang kita pangapunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.